Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab uluk salame banter kula dongakna tekan ngomah entuk duit 8 juta. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ribut mawon ora meneng-meneng ngurusi bokong mapan-mapan. Sing ora gelem jawab salam tek dongakna tuku Indomie langka bumbune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa attamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birran amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Sofiyullah Mukhlas LCMA selaku pengasuh pondok pesantren Rubat Al Musyarrab ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Sobar ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Wasro selaku pengasuh pondok pesantren Matoliul Hikmah ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Muthalib ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng sedaya para masyayikh, guru-guru kita saking keluarga besar Nahdlatul Ulama, guru-guru kita saking ranting Muhammadiyah ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Bumiayu, dumateng Bapak Camat atau yang mewakili saking Forkom Pincam ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil saking Koramil kecamatan Bumiayu hadir langsung beserta anggota yang kami hormati dan yang kami muliakan. Bapak Kapolsek atau yang mewakili beserta anggota dari sektor Bumiayu ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa Penggarutan. Wabil akhos dumateng Bapak Rosy Ibnu Hidayat Eskom IMSOS selaku Kepala Desa Penggarutan. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Pak Kepala Desa dan pemerintah desa yang semangatnya luar biasa. Panjenengan yuk wajib dongake karo Pak Kepala Desa, mudah-mudahan Pak Kepala Desa Bapak Rosy Ibnu Hidayat Eskom IMSOS menika dipun paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, didadosaken lurah sing amanah, Amin. dijauhkan dari sifat yang dolim, Amin. dados pemimpin ingkang makmuraken. Amin. Amin Allahumma Amin. Wabil akhos dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Desa Penggarutan. Wabil akhos dumateng Ibu Rina Aristiana selaku Ketua Tim Penggerak PKK sesarengan pemerintah Desa Penggarutan, Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, seluruh pemerintah Desa Penggarutan. Tepuk tangan sepindah malih kangge pemerintah Desa Penggarutan luar biasa.
sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin. Mudah-mudahan Pak Lurah sesarengan pemerintah Desa Penggarutan didadosaken adil, amanah, jujur, Allahumma. Amin. Wabil akhos kepada Tanfidiah, lo sakit mic sing lintune wireless, pakai wireless. Yang lain jenengan mic-nya off dulu aja nggih. Nggih. Kersane kula fokus mike nggih kula, tapi niki lumayan kados Pak operator langsung paham. Pak niki mike kula kantun diilangaken suara efeknya nun sewu niki. Suara efeknya, suara echonya diicalaken. Bismillah. Nggih lumayan sih niki Pak. Lah niki mawon malah mboten napa-napa. Kantun volumene mawon diagengaken sekedhik. Nggih. Yang lain mic-nya wireless-nya di off dulu nggih, pangapunten ingkang kathah. Nah niki nganggo mic sing abang niki. Nah kayak GP malah jelas asli suarane mumpuni. Leres nggih. Pak operator gue saja diutik-utik maning gue. Nggih senengi ngutik-utik. Niki mawon pun setelane kados niki pun saya sangat sae nggih. Matur nuwun Pak operator, mugi-mugi sound sistemnya tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Dumateng keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Bumiayu, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah Kecamatan Bumiayu, napa dene Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Penggarutan, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah Ranting Penggarutan, keluarga besar Muslimat Fatayat Ranting Penggarutan, keluarga besar Aisyah Ranting Penggarutan, keluarga besar saking Kokam ugi rencang-rencang Banser. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa niki. Sing keprok muga-muga bisa lunga kaji kabeh. Amin Allahumma. Baik saking keluarga besar Ibnu PPNU Pemuda Muhammadiyah ingkang tansah kawula banggaaken, jamaah sholawat saking Rebana, baik saking Muslimat saking Aisyah ingkang tansah kula muliaken. Mboten supe para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur sing manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Iki dutik-utik maning niki mike sing mandan enteng Pak. Nggih aja diutik-utik bae niki. Nah pun niki ora dilumayan. Wis aja diutik-utik bae niki. Nyong ngerti ki ngutik-utik pentol. Pentol niku tunjukan sound system maksude. Sedaya para tamu undangan yang masih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, sami sibuk payungan sebab kepanasan, sing duduk lemprakan karo kipas-kipasan ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemit terandulit malampir ora mampir nyipelat ora kelet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas, Pak Lurah njaluk diambung. Dia diambung Bu Lurah. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lantaran syukur dan takwa kepada Allah ingkang Maha Kuasa, niki pengajian Pak Lurah pemerintah desa ngumpulaken masyarakat, ngumpulaken tokoh, ngumpulaken warga. Maka alhamdulillah kanthi pengajian niki ana sing urun duit, ana sing urun tenaga. Sampai pengajian nanggap mumpuni orang anak beda anak-anakna ya, masang tenda, masang layur, masang bendera, gawe panggung, gawe tenda, masak enak, beleh ayam goreng tempe, betempene amba-amba, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna. Sampai nunggu mumpuni ditunggu mandan lama, kita hitung-hitung tak pikir kabeh danane entek pira. Lurah Penggarutan dudu lagi foya-foya, Lurah Penggarutan dudu lagi hura-hura, tapi ngontenaken pangajian niki atas rasa syukure NU Muhammadiyah Nyengkuyung desa. Tepuk tangan sepindah malih.
wis ana niat duwe modal nggo nglakoni tekad direwangi ikhtiar karo tirakat, maka dengan pengajian ini disuwun masyarakat kabeh nyengkuyung karo niate anane lurah kanggo desane. Maka sing duwe duit urun duwite, sing miskin urun tenagane, sing enom urun pikirane, sing sepuh urun dongane. Ana sing ora seneng atine dengki ora usah pecah-capet cucu cang lambene cangkeme nembe be mulai wis nyangkem-nyangkem mumpuni. Niki Pak Lurah dudu lagi njaluk dialem, pemerintah desa Penggarutan orang jaluk dipuji, tapi ternyata niki pemerintah desa dipimpin Pak Lurah lagi belajar merealisasikan, belajar mengimplementasikan dengan ngendikane Gusti Allah, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra, belajar dadi wong sing apik, belajar dadi wong nang ngarep dewek ora gelem ngrewangi. Ki kudune ki ngarep panggung niku biasane oh lagi ribut rebutan payung. Begini niki kan cuacane panas nggih Bu. Pancen menungsa niki innal insana khuliqa halu'a. Menungsa niki pancen makhluk sing senenge ngeluh, diparingi panas dersula, diparingi udan ya dersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngaran udan ketrek. Sembarangan banget menungsa, panas bentar Jawa kabeh nikmate Gusti. Sing pada kepanasan, kena panasnya srengenge nganti deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Saya punya trik politik begini. Niki kan memang konsep Pak Kepala Desa dan Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia ini dereng disebut. Ya Allah, soalnya Pak Ketua Panitia ini pun disebut tapi memang tokoh ulama. Dados nah mangke niki kula takdim kali beliau karena memang kula hormat ngalah barokah beliau seorang kiai, tapi kesupen dereng disebut. Ketua panitianya juga alhamdulillah seorang kiai, nggih pun menika Bapak Kyai Haji Abdul Muthalib sekaligus ketua panitia dan ketua ranting Muhammadiyah. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Alhamdulillah matur mbanun sangat Kiai. Dan niki konsep dari panitia memang pengajiannya outdoor. Dados niki pengajian juga konsepnya karena mumpuni niki wadon, dadi nggone nata panggung niki bolong tengahe. Ya, bolong tengahe dados konsepnya niki donat. Mulane panggungnya nang kene, tendane kanan kiri, tengahnya bolong. Dados kula nggih paham, mesti resikonya sing mboten kebagian tenda pada kepanasan. Dadi sing nang jero tenda atau yang di belakang ya kudu ngertosi kenapa yang tengah payungan. Rawuhe nggih gasik jenengan ten mriku nggih Bu. Jadi yang belakang kok mboten saged meriksani, ora bisa weruh merongose mumpuni. Apa? Wis ora melengos. Wis ora melengos. Siki wis ayu. Iya ora ayu kepring dina-dina keramas kaya ora ayu. Yang belakang kok kurang jelas meriksani raine kula, ndak masalah, yang penting suaranya jelas. Yang pertama. Yang kedua, saya punya trik politik yang payungan supaya tidak ngaling-ngalingi dan tidak nutupi sing wingi. Bentar. Saya punya trik politik, tetep payungnya diagem. Kula saged nyelang payungnya sekedap, kula paring. Nah niki Mbak, ngapunten nggih, tak nyambut nyelang sedela. Pakainya payungnya ben boten ngaling-ngalinge sing wingking niku pol kados niki. Nah, pelan. Praktek kados niki Bu. Gagange, ngertos gagang mboten? Gagange batange payung disendekaken teng pundak. Ayo praktek. Jenengan barang.
Nah, malah sing akhire kanan kiri yang bukan saudara malah justru melu payungan bareng. Nah ngeten iki. Ditekakaken pundak niki saged muat 3 lho nek kanan kiri, sing nyepeng sing tengah. Dalem ya ora apa-apa sing payunge cilik muate 2 ora masalah. Sing penting nun sewu dipolaken kados niki. Monggo-monggo praktek-praktek dulu. Niki kersane ngajine kondusif ben boten ribut masalah payun. Nah, dalem panas. Nek kepengin panas ya ngono mlebu jero kulkas dhisik ora apa-apa ngana. Genanane kaya kiye. Iki digoletna solusi protes bae. Kula wong wadon-wadon sing anggere numpak motor riting kanan belok ke kiri ki kuwi pancen. Aki goletna solusi kok. Ngetes niki nggih payungane nggih. Sementara yang membawa anak kecil atau lansia kok tengah-tengah payungan panasan, cari lokasi ingkang teduh niki sebelah tebing wingking panggung. Insya Allah ada lokasi ingkang iup atau jenengan kok kirane kepanasan bisa teng pendopo mriko karena Pak Kades damel pendopo alhamdulillah kangge sedaya masyarakat. Ini bukan pendoponya Pak Lurah, pendopone masyarakat Penggarutan. Tepuk tangan sepindah malih. Jadi monggo yang bawa anak kecil atau lansia nun sewu atau punya riwayat penyakit yang rodok nemen, jangan memaksakan kehendak, harus tetap mastatotum sesuai kemampuan. Terus jangan sampai memaksakan kehendak. Kemudian kirane kok wis nang pendopo si kepanasan, payungane si kepanasan, bali bae ora apa-apa monggo. Ora apa-apa nyong terus mengintili. Cari solusi niki wis. Loh, malah kayak anak sing kaya nang dhuwur ge. Assalamualaikum. Masya Allah. Jan nggone ngaji kayak piknik tamasya niki nggih. Ana sing nang dhuwur bukit barangan ya Allah. Apa? Kuburan? Ya ora apa-apa men, karo sinang kuburan melu ngaji ora apa-apa. Terus sinang jero kuburan seneng anak putune pada demen ngaji alhamdulillah. Nggih, dados sing payungan saya paringi pirsa sapindah malih konsepnya gagange tempelaken pundak, polaken sampai kados niki. Paham nggih? Matur nuwun sanget, Mbak. Ngapunten nggih nderek nyambut ngapunten ingkang kathah monggo. Kemudian sing payungane nganggo plastik, sing warna silver jangan di atas, Bu, diwalik niku gawe siluk karo sing mbuli. Oh, walak-walik pada baik. Jangan kan sing burinyong baru matane langsung perih banget ya. Ya ora apa-apa anane kayak gue sengaja malah bisa kena gunggurah hudan gue. Kayak niki nggih bisa terang cerah kayak karena payungin jenengan apik nemen ya. Nyonya nembe weru ge anak kelas munggah sira ge nembe weru ge. Ora masalah ge ana dalile gue. Wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibus say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa ora pareng nyepelekna barang sepele. Ora pareng seneng karo sesuatu hal, ora seneng karo barang sing sepele. Karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata, kue kelasa sepele banget dituku kan regane 5.000. Ya Bu ya. Lah dituku kamu ngarep dibokongi, dijagongi karo dientuti. Sepele banget kan? Dituku kamu ngarepan dibokongi. Tapi bareng panas akhirnya bekas bokong malah munggah sirah. Berarti kelasane mulia mboten? Mulia artinya sengit karo uang aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit ki mau. Betul. Laras. Maka sing kepanasan, sing kiyuban, kabeh mau niki diniati golet ganjaran, diniati kanggo ngaji. Mulane semakin rekasak perjuangan nggone ibadah, semakin gede ganjarane. Bu, halo. Semakin rekasak perjuangane, semakin gede ganjarane. Allahumma. Antara sing jagong karo sing ngadeg, kira-kira ganjarane lebih gede sing ngadeg apa sing jagong?
Sing kiyuban karo sing kepanasan, kira-kira ganjarane lebih gede sing kiyuban apa sing kepanasan? Sing kepanasan. Yang ini panasan kabeh ngene lur, melu panasan ngene lur. Sing kepanasan sing kiyuban kabeh gede ganjarane asalkan ditata niate, mudah-mudahan dari awal sampai akhir puna tansah beto manfaat lancar barokah Allahumma amin Allahumma. Pak Lurah dan pemerintah desa Penggarutan atas nama tahun baru Hijriah lagi belajar alladzina yunfiquna fisarra'i wadh-dharra, dadi wong sing berkontribusi dalam keadaan sempit utawi keadaan lapang, dalam keadaan susah nopo dene seneng, tetep kon belajar gawe apik. Halo halo, senajan kepanasan tetep saged fokus kan nggih? Iku kudu fokus, ngundang mumpuni bayare larang kok. Kudu fokus niki, Bu. Gusti Allah ngendikaaken wong apik niku dudu wong ayu, wong apik niku dudu wong gagah, wong apik niku dudu wong sugih. Wong apik niku alladzina yunfiquna fisarra'i wadh-dharra, wong sing tetep berkontribusi dalam keadaan sempit utawi lapang, susah seneng, tetep dadi wong sing gawe kelakuan apik. Dadi arane wong sedekah, arane wong sedekah niku ora mung wong duwe duit. Sedekah niku ora mung wong sugih tok, tapi saking pangandikane Gusti Allah teng Al-Qur'an, wong sedekah niku dalam keadaan apapun bisa nglakoni sedekah. Soale hari ini akeh masyarakat Indonesia pada salah kaprah. Nyong cita-citane kepingin dadi wong sugih supaya ngesuk ketika nyong dadi wong sugih kepenak lan gampang gone sedekah. Bener cita-citane tapi kurang tepat. Berarti nek cita-citanya begitu gone sedekah nganteni sugih, lamun si lamun ketekdir dadi wong sugih. Nyatane nang masyarakat Indonesia maaf akeh wong cita-citane kepingin sugih tapi nyatane mental miskin. Kepingin sugih, badane sehat, akale sehat, ora gelem nyambut gawe mung kedadar, lemborak, lemburuk, kelalar, keleler, isine mung arep-arep BLT karo PKH. Cita-citane beda di kepingin dadi wong sugih, dina-dina gampang duwe pegawean lada lede, nyambut gawe ora ana semangate. Cita-citane kepingin dadi wong sugih tapi duwe duit setitik, belanja cash nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue. Ano? Malake. Mangkat wonge. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Kerudungnya warna apa? Kerudungnya warna putih. Oh, wonge nyekel mik. Miki warnanya abang. Bener-bener ge. Pengajian punya ini malah nggo tumbal. Modele wong Penggarutan. Pantesan kene NU karo Muhammadiyah kompak. Kena wargane ngeyel-ngeyele kayak gie. Angger ora kompak kaya ngapa nang kene punya ini penggo tumbal lang sampean. Cita-citane kepengin dadi wong sugih, tapi nyatane maaf, mentalnya niku mental miskin. Maka kula paringi pirsa Gusti Allah nggone paring pirsa karo hambanya niku bahwa wong apik dudu wong sugih. Sedekah pun ora mung kanggo wong sugih tok. Karena kita niki dianjurkan berkontribusi sedekah berinfak dalam keadaan sempit utawi lapang. Maka sing ora ndek duit nggone sedekah pimen mlaku nang dalan kok weruh anak kayu nyeladang nang dalan kok digeser dipindah kuatire mbok nganti ganggu perjalanane wong niku arane sedekah.
mangkat maring masjid sing liyane lagi pada cemekel nyambut gawe ora eling salat jenengan esi gelem salat berjamaah nang masjid arane lagi sedekah jenengan krungu ana kabar elek kabeh lagi nyeritakna kabar elek sampai niku kabar elek dugi teng talingane jenengan Anda memutuskan untuk tidak ikut menceritakan orang lain walaupun krungu dan kabar elek menika stop berhenti di panjenengan jenengan tidak ikut menceritakan niku namanya sedekah gampang nopo gampang sedekah saking gampange asalkan gelem ngaji niki lah sing dimaksud teng Gusti Allah wong apik niku adalah orang yang berkontribusi dalam hal kebaikan supaya nopo nggone berinfak niki bisa istiqomah karena hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Halo dugi wingking mereka assalamualaikum masih sadar alhamdulillah sebelah mereka sing tengah assalamualaikum keduman snack napa mboten ana sing ora keduman ya Allah mulane melu urunan sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah Bu teng agama Islam sedekah niku paling murah dan satu-satunya agama yang menyampaikan sedekah paling murah nggih teng agama Islam. Saking murah sedekah teng agama kita sampai senyum saja adalah sedekah. Walaupun ora bisa melu ngrewangi gawe masjid, urunan pengajian ya ora pati akeh. Senajan miskin tapi murah senyum, gemrapiak seneng takon, niku jenenge sedekah. Jajal wis melarat, besengut, japrut, metutut ke celurut. Nyebeli ning walaupun rapati gagah, rapati cantik, tapi kok seneng nyapa. Ketemu wong seneng awe salam menebar kebaikan niki sing diwastani sedekah. Pramila alhamdulillah niki pemerintah desa wonten ing gene Penggarutan sing wone kantor desane nang Selempedan nang pinggir kali ya Bu ya. Jenengan badhe tindak mriki kan mriksani kantor desa yang lama. Ya memang namanya kantor desa masalah bangunan mah bangunan. Sing penting kan lurahe. Tapi menawi jenengan mriksani keadaan sakniki contoh balai desane wis kepenak, acara PKK ya kepenak. Lan jenengan nonton acara muslimat, acara Aisyah badhe nderek nyambut teng pendopo nggih monggo. Alhamdulillah lagi bangun musola. Musolane niki Pak Lurah maringi asmo tidak namanya Pak Lurah tapi diatasnamakan untuk ngalah barokah kali sesepuh ingkang babat alas wonten ing gene Penggarutan nggih pun menika musola Sayyid Abdus Sama menika adalah salah satu tokoh ulama ingkang derek babat alas wonten ing Penggarutan. Mula ngalap barokahipun Allah yarham al-mahfulah Simbah Kiai Sayyid Abdus Sama menika musolane sing sebelah pundi Pak Lurah? Tak kowe ngerti ge, ana motor mabur ge Bu. Iya soalnya kan arepan ditariki sedekah. Mumpung ana motor mabur liwat sing ora nggawa duit bisa ndonga. Motor mabur njaluk nek ora diwehi sogok. Ya ana-ana bae kena kowe lembak tembang lagu lama. Ngaki angger cilik weru motor mabur ya si gumun. Weru motor mabur masih terherman-herman. Pikirane generasi numpak motor mabur kan sing berduit. Mulane motor mabur njaluk nek ora diwahi mulane hari ini badhe diparingi informasi sedikit amanah dari panitia sedurunge ngajine sampai jam itu make ngajine jam pira? Jam 3 oh jam 2 sore sholat duhur berarti setengah 3 oh modele wong Penggarutan sholat duhur setengah 3 ya wis niki ada titipan amanah dari panitia
mumpuni kayak surat cinta. Sing gawe surat kayak niki Pak Lurah iki Pak Ibnu ge. Pak Rosi, Pak Ibnu apa Pak Hidayat biasane? Pak Ibnu. Niki sing gawe surat Pak Ibnu. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni nemen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah keluarga besar masyarakat Desa Penggarutan disengkuyung oleh keluarga besar Ranting NU dan Ranting Muhammadiyah memperingati tahun baru Hijriah. Alhamdulillah. Dan kami pemerintah Desa Penggarutan ikut merealisasikan keinginan warga masyarakat untuk mengundang Mbak Mumpuni datang di Desa Penggarutan sudah sekitar 3,5 tahun. Kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning gue. Nunggune 3,5 tahun. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, merewangi ki bahasa Penggarutan nggih. Merewangi pembangunan musola Sayyid Abdus Sama yang insya Allah musola niki tentu untuk seluruh warga masyarakat Penggarutan dan para tamu-tamu yang datang di Desa Penggarutan. Musola Sayyid Abdus Sama sebagian sudah dibangun dan masih banyak kurang dana. Dan untuk membangun dan finishing musola Sayyid Abdus Sama, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue cuma kebablasan gone maca. Bu, kalau panjenengan diajak sodakoh kinten-kinten ikhlas mboten? Nah, ikhlasnya nanti akan saya contohkan dulu. Saya juga disangoni karo bojone Nyong. Alhamdulillah suami saya nggih tetep nyangoni kula sehingga sangu niki adalah mbok onten kegiatan tarikan infak. Dados niki kula juga ken nyontoni karo jamaah. Soale aku angger ora melu sedekah kok tersiar kabar jeri Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Nah, sing keduman senek niku wau kan onten amplope. Nggih. Niki kita belajar juga matur nuwun dari keluarga besar Ranting Muhammadiyah yang Masya Allah maringi satu dakwah yang luar biasa. Infak meniko akan dimulai dari sing nerima senek onten amplope monggo dipun isi kangge nderek bangun musola Sayyid Abdus Sama. Lah kula walaupun ra keduman senek, ora keduman senek ya. Tapi kan segane sebaskom. Ayame sepanci. Mungkin yang weru PKK ki pada jangan yang weru miki soalnya. Nah, gue lah sing menyebabkan aku ra keduman senek. Walaupun kula mboten keduman senek, keluarga besar Ranting Muhammadiyah kula pun nyapaken amplop piyambak. Nah, niki asistene kula niki teng wingking kursi. Walaupun asistene Nyong sing ngamplopi duite nggo infak, tapi kan duite Nyong. Kita kowe ngerti dingin bener-bener salah paham. Lah, jenengan niku amplope monggo diisi, Bu. Kok disit ajampan pun. Melu kula. Bentar mic yang lain di off dulu. Ini dulu. Bismillah, cek 1 juta. Ngecek tek be 1 juta niki larang nemen. Bu, sodakohnya mas tato-tum sesuai kemampuan. Sodako apik mboten? Apik, tapi mas tato-tum sesuai singkirane sugih gone sodako ya umume wong sugih. Tumpakane be motore PCX mek karo Scoopy. Ali-aline sekeong-keong. Gelange selengen nganti tekan kelek. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sodako nggo musola 2.000. Kan isin karo wudele.
amplope be regane 250. Amplope ku 250. Mas enggane isine 2500. Nah, dados Mas Tato tum sesuai tukang deres, ngertos tukang deres? Tukang deres maringi 5.000 niku wis pol-polan gede kowe. Wis abot nemen. Tukang deres be maringi 5.000, masa sing gelange nganti tekan kelek. Alaline sekeong-keong 2.000. Ya Mas Tato tum sesuai kemampuan. Kalau Pak Dan Ramil, Pak Polisi nggak sodako nggak apa-apa. Bu Sekcam nun sewu kan paling gajinya 1 bulan 7 juta nggih Bu Sekcam nggih. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Jadi orang buka kartu, nanane kayak gue buka kartu. Anaknya kayak gue buka kartu. Maka Mas Tato tuh sesuai kemampuan. Anak sing ngucap lah kan musolane desa ya ditanggung desa ke jenenge dana desa kuwi sepirang-pirang dibagi-bagi. Anak BLT, anak PKH, cukup dana APBD, anak dana-dana sing bangun dalan ya anak dewek. Lah niki dana aspirasi nggih kathah termasuk tanah ingkang kangge gawe balai desa lan sapiturute niki tanah bengkok nggone bangun pun ana dana aspirasi, dana APBD lan sapiturute. Leres Pak Lurah. Kuwi baginane warna-warna. Anane musala niki jamis kepenak banget. Jujur kula niki kon nginep kone Pak Lurah nang Hotel Grandian Tonjong sing nggon pengkolan kae. Nyong batin wis kepenak nang kene ya. Wong anggere arep dolan naring Bumi Ayu ge kayane nginep nang kene ki kepenak. Tapi nyong mikir, umpamane dolan naring Bumi Ayu si wisatane apa nyong batin ki gue. Apa? Taichung. Wah. Li Chung. Sejenis napa niku? Kolam renang. Ngapain dadak maring Walicung nyong beda kolam renang kon dadak maring Walicung. Bukan maksud apa-apa maksudnya nyong kayak desa Penggarutan niki wis kayak wisata niki. Mbok jere sapa ngesuk Pak Kepala Desa Nun Sewu anak ketahanan pangan, anak pitik ngendog. Pitik ngendog pengen nggo wisata. Lah contoh kecil ya sing lagi rame Lurah Hoho Purwasaba Banjarnegara sing lurah kebok awake karo tato. Ternyata juga ndamel ketahanan pangan dan ternyata jadi desa wisata. Teng Mandiraja ada beberapa desa yang dijadikan wisata dan itu pemasukannya saged nggo warga masyarakat. Akhirnya jenengan sing pinter gawe pecel umpamane ki ngesuke ditanduri papringan ora apa-apa lurae. Niki teng Wonosobo wonten sing jenenge Pasar Selasa karo Kliwonan apa ora salah gue. Datur mriki nggih wonten pasar engko dingin. Iya ditanduri papringan gue. Dadi ana pasar papringan Penggarutan kena nggo wisata. Sing pinter gawe pecel, sing pinter gawe rujak, bisa karo dodolan gawe apem ya apeme dadi payu. Lan sapiturute nggih dodol apem. Ngerti apem apa ora? Cucur sapiturute panganan-panganan desa, godhok kimpul apa, godhok banten, ganyong, terus apa maning? Iya gawe cimplung lah, gue enak banget gue cimplung gue. Kena dadi desa wisata. Lah niki napa malih pun kagungan lahan dan diberkahi oleh panjenengan hari ini kanggo pengajian. Inilah kami Desa Penggarutan luar biasa. Tepuk tangan sepindah malih. Kirane gawe musola, wayahe duhur salat dadi kepenak musolane. Lah niki ayo kula panjenengan tetek. Apa Bu? Tetek. Ancang-ancang ninggi kanggo golek ganjaran sing sekata-katae ndamel sesarengan musola apa ya mau Sayyid Abdus Sama dimulai kotak infake nek sing kirane mboten kebagian niku jenengan amplope ya kuwi ditambahi kowe ngrogo dompet maning kuwi mau nakan awe 2.000 ora sida ditambahi ya ngrogo dompet maning padha ngrogo dompet
Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe, ngesuk ketemu sarutangi. Lah niki nun sewu Pak pimpinan Muhammadiyah, saya ndak tahu konsep adatnya Muhammadiyah bagaimana. Apakah kotak infaknya muter juga tapi pun diamplopi ngaten? Tetep nggih kotak infaknya muter. Ah nggih monggo. Anu niki jenengan minggah teng panggung, Bu Lurah melu sedekah Bu Lurah. Apa meniku ali-aline sakeyong-keyong Bu Lurah. Ya Allah Bu Lurah. Dikasih. Nggih Bu Lurah, Bu Manten Lurah, rebana ora sedekah mboten napa-napa tek wakili kula niki. Nah, nggih sudah dimulai dari saya. Nggih, kuwi angger dibuka kok paling gede kuwi mesti kan amplope pada putih. Nek kirane kok dibuka ana sing lebih gede kuwi kayane amplope nyung kuwi. Temenan nyung orang Lombok. Monggo kotak infaknya, monggo teng Bu Lurah. Nggih ngapunten Bu Lurah melu dipalak bareng nggih Bu Lurah. Monggo sudah dimulai dari kami yang di panggung jenengan persiapan, bapak-bapak nderek persiapan ngerogo sakatrok. Sing sarungan berarti ora katrokan. Wis ora apa-apa rogo-rogo silakan. Kotak infake muter direwangi karo selawat. Nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi asyura asyrun tasil bi hasnatani walaha fadlun nukil sumsalisil zur'a liman utuak takhil ra'sal yatim mimsa tasaddaq wa tasil salawat sareng Salli wa sallim daiman ala mada Salli wa sallim daiman ala mada Wal ali wal ashabi man qad wahada Wal ali wal ashabi man qad wahada wasi alal iyali kalim tufra wa suratal ikhlasi qul alfa marra wasi alal iyali kalim tufra wa suratal ikhlasi qul alfa marra Salli wa sallim daiman ala mada Salli wa sallim daiman ala mada Wal ali wal ashabi man qad wahada Wal ali wal ashabi man qad wahada bulan surah umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara puasa salat silaturahim sawan ulama adus nganggo celak lan telik wong lara irfan Salli wa sallim daiman ala mada Salli wa sallim daiman ala mada Wal ali wal ashabi man qad wahada Wal ali wal ashabi man qad wahada usap sirah bocah yatim sedekah masak enak ayo rage keluarga ngata tuku aja diingu tawata surah ikhlas kaping 1000 pada tiaca irfan Salli wa sallim daiman ala mada Salli wa sallim
Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah rebana nggih semangat. Ini rebana dari mana? Oh dari mriki. Nggih nemu bahasa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Bahasane penggarutan unik niki dari mana? Dari mriki. Niki karena semangat rebananya saya sawer dulu. Sami-sami pinter nggone jawab ora usah repot-repot tapi ditampani. Niki sing kaya grup Kasima niki nggih qasidah. Nggih tapi orang ngiringi ya ora kenang saweran. Dalam yang esuk maning bonyo nang kene karo lurai diamplopi aparone bedurung ngerti. Kon jenengan melu njaluk saweran malah dipalak nyong. Kabeh diniati sholawat kersane tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah. Amin Allahumma. Makin niki lagi pada sibuk sodako. Sebelah kanan niku wonten sing ngangge koreo. Jajal miki koreone nggone kaya iki. Nah apik banget. Matur nuwun Bu ya Allah. Sing liyane kepanasan pada ngeluh jenengan kepanasan malah koreografi niku. Sae banget matur nuwun nggih Bu nggih. Didadekna keluarga sing mawaddah warahmah sakinah. Putra-putri sing soleh-soleha. Mamane nggone ngaji semangat bungut dah. Sing liyane sholawatan sing geol-geol na bokong, ibune geol-geolnya payung, payungnya payung klasa. Nah niki dalamaning perek karo 17-an sedurunge lanjut. Pak Lurah jenengan harus mengikuti kali saran saking ulama. Perek karo pitulasan biasane kathah karnaval. Leres. Karnaval niku isine ya adu seni, adu UMKM, adu kebudayaan. Silakan arep nampilna apa bae. Tapi jangan sampai kula panjang sedaya dumeh menampilkan kesenian dan kebudayaan sampai nyalai aturan. Aturan yang terbaru pilih saking ulama Jawa Timur bahwa son horeg niku haram. Son horeg niku haram. 1 tahun yang lalu sami acara Agustusan niku ada beberapa di daerah Jawa Tengah karnaval ngangge tiru-tiru budaya Jawa Timuran sing son horeg niku wau. Ora sado-ado lah RT-ne nggen kula Cilacap wingi sempet lurahe maringi undangan karnaval setiap RT di desa. Tapi karena undangannya rada mendadak, cuman paling 5 hari, pemuda enten sing bingung. Akhirnya ndamel tugu biawak kayak nang Selomerto Wonosobo, tapi dari jerami. Tahu jerami enggak? Jerami niku damen. Iya damen. Jerami. Dan ternyata karena waktunya mendadak akhirnya kadale ora dadi, malah dadi bentuknya kayak kadal. Sing akhirnya ana sing usul ki karena waktunya mendadak ana sewan son horeg. Dadi sound sistemnya wis temumpang nanggone mobil pick up, gari masyarakat pemuda karo anak-anak gadis pada gawe koreo kados niku. Sing akhirnya non sewu sangat son horeg tanpa koreo bocah wadon gel-gel mawon niki pun isi madorot. Kenapa? Sound horeg niku adalah sound system salon sing di setel niku volumene melebihi kapasitas maksimal. Jadi sing teng Jawa Timur mawon sound horeg niku sampai bisa memecahkan kaca jendela warga, ngambrolna gendeng-gendeng warga. Niku nembe salone. Jangankan ora sadado maring salon horeg, niki kan salon ya Bu. Udu sound horeg udu. Mohon sinang ngarep sound system iki solawatan nabu rebana dadane geter-geter. Ora mung dadane map sekopok-kopoke nggih. Melu bergoyang kopok-kopoke. Lah iya dudu son horeg mawon niki jenengan sing teng mriki mawon wis suarane kuwi gawe ati deg-degan. Lah pamani sinang Jawa Timur niku bahwa son horeg niku sing akhirnya menyebabkan banyak warga masyarakat mengeluhkan kesehatan. Akhirnya cek rutin THT, telinga, hidung, tenggorokan dadi melu dobol kabeh.
Son Horik meneh nyeter volumene berlebihan. Ora nana unsur maksiate mawon mung son-sontok niku wis mengganggu ketidaknyamanan masyarakat, mengganggu ketertiban masyarakat niku pun dolim niku. Pun ngerebut hake wong sih niku pun dolim. Yang kedua, lewi-lewi kok diintili karo wong wadon sing seksi pada jogedan. Dan jogedan nganggo Son Horik mubeng desa kawit isuk nanti ketemu isuk maning. Maaf ya, kena kaki cerita kasar. Lagi LC pemandu lagu, wanita-wanita penghibur nang diskotik. Gawe diskotik niku ruang tertutup. Artinya mereka nggone gawe dosa be umpet-umpetan. Lah kok Son Horik niki wis kaya diskotik tapi berjalan. Gue tontonan nang warga masyarakat, bahkan bocah-bocah di bawah umur ikut nonton. Lalu wilowi nggone pada berpakaian klambine seksi, goyangane erotis. Karena memang wis nganggo rok mini. Orang nganggo rok mini ana umpamane Son Horik terus diganti karo sing pada jilbaban utawa nganggo gamis, nganggo sarung jogedan keliling kampung niku pun boten pantes. Contoh kecil ya, nganggo klambi kebaya ngintili Son Horik melu karnaval karo jogedan malah ngrusak klambi kebaya. Kebaya niku klambi wanita Indonesia kok dirusak dengan cara jogedan nganggo bahan baju sing nun sewune ora pantes, goyangane erotis niki ngrusak kebudayaan malah. Lalu lewi kok sing jogedan nganggo klambi seksi kayak Sina Jawa Timur, kenapa MUI sampai melarang bahkan mengharamkan? Karena nggone jogedan bocah wadone nganggo rok mini sing belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lho kok nggone jogedan karo mamer-mamerna bokong nganggo rok mini kan dadi SMS silite meletek separo. Lah kan akhirnya Kanjeng Nabi mau nggone jaga dan ngangkat marwah wong wadon be sekuat tenaga nganti taruhan nyawa kok hari ini begitu murah. Ora samawi data kadodo Son Horik sing pada live TikTok, kadang-kadang ngonten oknum-oknum dhuwure kerudungan, ngisore dagangan. Lah gue nganti dadane pentelek-pentelek kena tawak-tawak nyah. Mulane sing akhire niki dadi PR kita wong tua. Hari ini ora usah muluk-muluk meksa anake kudu ranking siji. Ora usah muluk-muluk meksa anake cita-citane kudu dikabul dan direalisasikan. Hari zaman akhir kados niki cukup duwe anak sing selamat kowe wis bagja. Bagja kowe beruntung. Cara kene beruntung bagja. Beja pada baik. Hari ini duwe anak sing waras selamat wis cukup bagja niku. Selamat sing kepripun? Selamat ora judi, selamat ora melu tawuran, selamat ora mabok-mabokan, selamat ora seks bebas. Wis duwe anak selamat tok niku pun cukup. Termasuk ibu-ibu niki pada nang desa ora usah muluk-muluk nantang wong lanang, maksa wong lanang kudu penghasilannya gede. Ora usah maksa bojo lanang kon kaya Lurah Ibnu ya ora usah. Hari ini duwe bojo lanang salat 5 waktune jangkep, golek rezeki halal, ora melu togel, ora melu judi slot. Kowe wis bagja selamat banget di wong lanang model kayak gue. Walaupun orang ganteng-ganteng amat, walaupun cilik ireng metekel, ora masalah. Sing penting karo bocah wadon ora plak-plek. Ora apa? Ora plak-plek, ora main kasar, salat 5 waktu jangkep. Kowe wis cukup banget kowe bagjak ndek wong lanang kayak kowe ya Yusartina ya. Soale nek nuntut wong lanang kayak Pak kerjane temenanan kayak nyambut gawene wis bisa tuku mobil gawe omah sawe pirang-pirang dek kayak melarat baik malah dumeh bisa ndek duit awet duit 50 pe malah takokna mak duit sing wingi siapa ora ngawe
duit 50 tak kok nawa siapa ora. Duit 50 sih ora apa-apane Pak. Ngerti dek bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tak pada bodol barangan aku Pak nih muslimatan Asian isin celak bedak kincun tek kabeh lagi cetek rafiani nang nyong. Maliki storisan durana sing modal, maliki kutangku siji jedok rol rawi lengene pedhot bisa sampe durut ganti. Tak kon duit wingi siapa ora. Ora usah wong lanang dituntut sing macem-macem. Ndek bojo lanang gelem kerja nyambut gawe halal walaupun hasilnya durung sepira. Kowe wis bagja Yusartina. Soale nek dipaksa-paksa wong lanang kon ngasih sing akeh kuatire akhirnya menghalalkan segala cara. Tak kowe ngerti maning nggih. Wong anggere mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot bara api. Bara api cara cilacap bamba. Cara kene penggarutan apa? What? Wangwa. Mau arane kolam renang napa? Walicung karo wangwa. Pikir-pikir pancen penggarutan kuwi bahasane kuwi kayak bahasa Hongkong ya Bu ya. Walicung kolam renang. Wangwa. Bener-bener bahasa penggarutan kuwi bahasa Hongkong. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja sedidik apa maning akeh ibarat kulit keslomot wangwa. Mesti ana bekase. Ana apa nih? Ana bekase. Jenengan wong wadon kudu ngerti aja ora mung wong lanang tok. Wong lanang nek dipaksa kerja pun ngasil sing akeh padahal daya kekuatane ora mampu akhirnya golet sing duduhake apa maning sampai nyorok barang haram. Jangankan nanti haram barang-barang sing remeng-remeng mawon wis marakna ora berkah kanggo keluarga. Naudzubillahi min. Duwe bojo lanang salat 5 waktune jangkep gelem tolabul halal gelem kerja golet bersih niku wis bagja de suami kayak gue nggih Bu nggih. Sekondure wong lanang ora samek-samek wong wadon kudu kepimen. Hari ini ndek bojo wadon ora geol-geol nang TikTok, salat 5 waktune jangkep, melu pengajian majelis taklim niku pun bagja. Mumpun apa Bu? Bagja. Arab TikTok go usaha monggo, sing penting jangan sampai seronok nyalai aturan. Wong lanang pun rasa maksa wong wadon kudu sing solehah, ayu, bening, langsing, glowing. Yang ana bocah karo bihun. Ora mawi kudu wong lanang meksa-meksa ndek bojo wadon sing kalem, menengan, pinter masak, putih. Yang ana bojo karo magicom. Putih, menengan, pinter masak, meneng-meneng mateng malah. Ora usah maksa wong wadon kudu dadi apa duwe bojo wadon, salat 5 waktune jangkep, gelem manut karo bojo lanang wis bagja. Napa Bu? Bagja kena zaman akhir kados niki Bu ya Allah. Jenenge wong tua jaga anak yang angel. Temenan niku. Jenengan sing wis padha duwe putra, lah nyong nembe meteng durung mletek wis karo mikir nyong. Nyong mikir ya, wong tuane nyong bisa bentuk nyetak nyong mumpuni iki. Pertinyi ini. Apakah kulo saged didik anake kulo model kados kulo? Soale nopo? Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan bahwa wong tua didik anak harus disesuaikan dengan zaman. Lah hari ini Bu wis ora bisa dipadakna karo mien. Mulai bocah zaman saiki pinter-pinter, duren-duren, roti-roti, biyen ya biyen saiki ya. Tapi ora dibedakna kepimen wong bedane ado mien karo saiki. Zaman mien bocah diomongi manut-manut nemen. Padahal mien mangane niku saanane langkah gisine tapi pinter-pinter. Zaman mien diomongi cah, kowe
kowe sekolah sing pinter, ngaji sing bener, ben ke bapakmu sing kerja. Kowe gari mikir ngilmu. Bocah jawab, ya Allah, berarti kula niki termasuk bagja beruntung sing liyane ora sekolah nyong di sekolahna ya, nyong sekolah sing temenanan ngesuk sukses tegemati karo wong tua tak nulung adik-adikku. Wong tua mien zaman mien mikirnya begitu. Hariannya ana wong tang ngucap walano kowe gari mikir sekolah rasa mikir biaya ben bapak bae sing kerja. Ki bapak nungsang jemali dadi tukang deres sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegradus kerenget banting telang setengah mati nggo gedhek nak kowe nggo nyeneng nak kowe nggo nyekel anak kowe. Bocah jawab, ih itu emang udah kewajiban orang tua ayah. Arab diwenyet anaknya dewek. Arab ditekek ya ora tegel anak-anaknya dewek. Tapi jan ngunin jawab kowe nyakiti hati. Memang fakta, tapi jan pinter kowe marakna atine wong tua tergores. Ana maning bocah mien sentak tok manut. Aja kayak gue. Bocah mien wis keweden. Orang mungkin nglakoni barang elek nek wis disentak nang bapane. Lah hari ini bocah disentak ora uli. Jangan disentak niku mentalnya terguncang, psikisnya terganggu, bukan stres. Padahal aku disentak aja kayak gue. Bocah jahat. Ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentalnya bocah zaman siki mien dikerasi manut, dilembuti pengertian, mien dialusi nok jiot sapu. Anggarna bocah diperintahkan mundut sapu, tandane bocahnya kurang kebatrikat. Ora cemekel nyambut gawe, wis keweden padahal mung bahasa jiot sapu, tandane anak sing ora rajin. Tapi hari ini cah nok mundut sapu, sapune dipundhut diwek nama mamane nyoh. Dikerasi ora pareng, dilembuti ra nyandakan. Jajal bingung wong tua zaman saiki. Padahal zaman seniki kabeh tercukupi, mangan bergizi kabeh, kesehatan dijaga, ora kon kerja ora mawi kon dadak gebyok derep ya ora. Lah hari ini mangane enak makmur keadaan nanging pancen wong tua kon didik anak sesuai zaman. Zaman mien padahal mangan be jarang. Pura-pura bergizi, mangan daging ayam ora nibani sebulan sepisan. Mangan daging ayam yang ngenteni bapakne bali slametan. Kemutan jenengan? Saya ini zamani mulane bisa cerita karo sampean. Saya kelahiran 95. Orang yang kelahiran tahun 90-an disebut gen milenial. Kalau 95 termasuk gen milenial. Yang kelahiran tahun sebelum 2000-an dalam kondingin aja kukupen. Sing kelahiran tahun 2000 namanya Gen Z. Yang kelahiran 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Sing kelahiran tahun swidak tahun 70 itu namanya Gen Purbakala. Gen artefak niku. Lah wong-wong tahun zaman 80-an, tahun kelahiran tahun 90-an niku tesih zamani mangan daging ayam, ngenteni bapane bali slametan. Lah nggone ngenteni bapane bali slametan kalau nyekel piring seng. Kemutan piring seng. Kula niki zamani piring seng, bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Bapane bali slametan, ya Allah dinteni suwe nemen bareng bali dep mati lampu. Lah daging ayam secuil dibagi bocah 5 kan sesewir-sewir ora masalah, sing penting nyicipi daging ayam segane mlebu cangkem ayamnya tulalam betul, segane nembe dikunyah ayamnya tulalam betul, taltul segane entek ayamnya sih butuh sesewir. Lah gonge niku mangan sesewir kanyal yang batin dene rantai kentek jeble bakaran plastike. Karena rekasa kawi cilik bareng saiki nemu zamani rekasa ora patia kaget, sehingga memang tidak ada niat membandingkan karena memang tidak boleh dibandingkan. Tapi hari ini wong tua kudu luwih ngati-ati. Jangankan anak kon nyambet gawe njagani ben selamat be susah.
Mulane kena ngapa nang ta'limul muta'alim dijelaskan sedikit gede iki Pak Lurah kangge kita hari ini meriksani keadaan zaman orang munang kota lah nang desa niku ya jenengin jaga anak niku angel saestu niku Bu. Na'udzubillah min dzalik tsumma na'udzubillah min dzalik. Hari ini ada sebutan sudah tidak ada tempat yang aman bagi anak. Sampai-sampai nun sewu kenapa kok tenggene ta'limul muta'alim dijelaskan ketika anak mau mondok di pesantren orang tuanya punya estimasi waktu paling cepat niku 2 bulan untuk memikirkan secara matang pondok pesantren mana yang akan dititipi anak kita. Dan orang tuanya boleh mencari informasi dengan detail. Pondok pesantren iki pengasuh Kiai A putrane Kiai B. Nah Dewan Asatid ustadanya lulusan saking pesantren mriki. Ini pesantrennya sudah tercatat tenggene kementerian di bawah pemerintah. Niku berhak jenengan punya hak prerogatif untuk mikir dan harus tahu kualitas pondok pesantrennya. Maaf ya, tidak ada niatan saya menjelekkan rumah-rumah tahfidz. Hari ini banyak hanya sekedar apal Quran kemudian membuka rumah tahfidz padahal sanad ngilmunya runtute guru boten jelas ngapunten ingkang kathah. Buka rumah tahfidz tanpa sepengetahuan pemerintah dan tidak pakai aturan sehingga nun sewu terjadi oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Ora usah adoh-adoh kata seniki jenengan maca teng media sosial dan berita oknum guru merusak muridnya sendiri. Ini kan sering kejadian Bu. Akhirnya yang melakukan itu oknum, yang kena dampaknya kan pondok pesantren seluruh Indonesia. Hari ini tahun 2025 seluruh pesantren di Indonesia mengalami penurunan peserta didik. Contoh kecil, Tegalrejo, Magelang yang biasanya menerima 1000 santri salaf. Ini bukan pesantren modern yang salafnya tok nih, khusus kitab nih. Pondok pesantren salaf biasanya menerima 1000 santri baru. Hari ini 2025 paling nampak mung 700. Niku jan penurunannya drastis sangat. Padahal teng pondok pesantren Tegalrejo ndak ada kejadian sing werni-werni, hanya paling bocah nyolong pamane. Niku kan wajare bocah karena harus dididik terlebih dahulu. Lah akhirnya gara-gara oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab, kayata oknum guru yang malah menjadikan anak muridnya korban. Sampai contoh kecil teng Bekasi niki, ada anak kelas 4 SD ngeruda paksa adik kelasnya kelas 2 SD dan anehnya lanang karo lanang. Niki mboten namung kasus kriminal, ini penyimpangan niki. Niku nek mboten gara-gara setan gepeng. Nggih kan Bu? Lah wong tuane kan wis jaga anake semaksimal mungkin. Ketika anak dolan pada karo bocah lanang kan pikirane wong tua mestine ya normal-normal mawon kan. Tapi ternyata hari ini memang sudah tidak ada tempat yang aman bagi anak-anak. Maka caranya bagaimana? Caranya orang tua ngasih tahu kepada anaknya, bu anak lanang, bu anak wadon kawit cilik dhewe ngarti. Nok nang apa nang nok nang selesai orang mau bahasa Hongkong, bahasa Thailand ke nok nang barangan. Nok nang pokoknya nek anak uang selainnya dirimu, selainnya kowe kom ngemek demek geragap barang-barang sing vital diwe ngerti barang sing iki ora pareng dimek karo wong liya. Kudu awakmu tok sing ngemek barang iki diwe ngerti. Soalnya Bu, hari ini saestu jangankan wong liya ya, jangankan orang yang berbuat jahat. Na'udzubillah min dzalik, tsumma na'udzubillah min dzalik. Moga-moga kita dijauhkan dari sifat-sifat pikiran sing dolim. Amin Allahumma. Ora satu ada wong gawe kriminal, wong liya, wong jahat, wong sedulure dewek bisa terjadi hal demikian. Mulane dari seorang ibulah hari ini harus memberikan edukasi kepada anaknya. Mohon izin niki ngapunten Pak pemerintah desa, Pak Dan Ramil, Ibu Bapak sedanten, hari ini tidak hanya di kota, teng desa-desa pun bisa terjadi hal demikian. Wong tua mamane awe ngerti barang iki sing iki ora pareng disentuh-sentuh karo wong sing dudu awakmu dewek. Nek ana wong liya sampai ngemek-ngemek iki langsung bengok, teriak sing banter,
kowe njaluk tulung sebisa mungkin melayu lan sak piturute niku. Soale ngapunten, hari ini arane wong tua semaksimal mungkin didik anak sebaik mungkin, tapi ternyata di luaran sana tidak ada tempat yang aman bagi anak. Makane wis wayahe wong tua balik maning maring kitab Imam Syafi'i nun sewu maringi pengertosan bahwa suami istri yang nun sewu walaupun sudah mahram setelah nikah kok lebar wudhu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu niku batal wudhunya. Ngapunten sekedap nggih Pak Ranting Muhammadiyah niki kula tak maringi pirsa bab Imam Syafi'i. Kenapa kok demikian? Karena Imam Syafi'i meyakini jerone ati sapa sing ngarti, terkecuali nek lagi umroh haji nglakoni tawaf. Syukur sangat dalam keadaan suci mboten batal wudune karena kesenggol karo wong lanang. Syukur dalam keadaan berwudu. Tapi saumpamane kok lagi tawaf ngelilingi Ka'bah desek-desekan atau suami kuatos istrinya niku kesingsal, keteriwal, keselip, kedelungsep. Kesingsal. Nah, paling bener kayak kesingsal. Ya kesasar, akhirnya digandeng karo bojo lanang. Maka sementara menderek Imam Hanafi, Imam Hambali mboten masalah. Tapi kita yang di sini di Indonesia untuk menerapkan bahwa ngati-hati ning jaga marwah, yaitu Imam Syafi'i meyakini jerone ati sapa sing ngarti. Lah suami istri niku hukume kan maune adalah mahram ajnabiyah, wong liya. Mulane bisa halal dinikah karena wong liya, tidak ada sangkut pautan dengan darah keturunan sak piturute. Nah sing akhire Imam Syafi'i meyakini bahwa suami istri yang ketika lebar wudhu senggolan kulit kok menjadikan batal karena jerone ati sapa sing ngerti. Mung nyenggol tok jebule pancen anak gremet-gremet nang ati. Apa mending pengantin anyar lah. Nyenggol tok langsung nyetrum. Ora sado-ado Pak Lurah mriksa ninyong ya karo kemlecer gile gitu. Umpamane niki umpamane. Kemudian Pak Lurah umpamane izin karo Ibu Lurah, Bu, nyong kepingin banget salaman karo Mumpuni. Ya batal wudune kan ora dosa. Oh ya wis ora apa-apa. Dalam rangka Pak Lurah saking senenge saged menghadirkan kula umpamine kepingin salaman. Alasannya Pak Lurah hanya kepingin salaman, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Nikulah kenapa Imam Syafi'i maringi pirsa bahwa yang bukan mahram senggolan kulit baik anak nafsu ataupun tidak tetap batal wudhunya. Sampai-sampai Imam Syafi'i jaga marwah wong wadon luar biasa. Anak bocah wadon sing diwastani balik ketika umur 9 tahun karena memang nek wis paling gasik haid. Ciri-ciri balik bagi bocah wadon keluarnya maaf darah menstruasi. Lah paling gasik bocah wadon haid niku 9 tahun. Jadi sedurunge 9 tahun kok wis keluar darah, maka dipastikan itu bukan darah haid, itu bukan darah menstruasi. Bisa jadi penyakit atau naudzubillah min dzalik onten insiden harus dicarikan dokter kangge ngecek. Lah ternyata niki Imam Syafi'i sampai saking detailnya anak bocah wadon umur 4 tahun kok ternyata bocah wadon 4 tahun ki pasuryane cantik, wajahnya cantik nyenengi. Lah ana wong lanang dewasa ngucap, "Ih, bocah kok ayu temen ya, bocah kok gemesi." Maka ketika gue lanang dewasa nyenggol kulite bocah wadon cantik umur 4 tahun, maka batal wudhunya laki-laki dewasa niki. Kenapa? Karena wis ngucap nganti kewetuki bocah kok ayu temen ya. Berarti nggone mriksani wis ngangge nafsu karena wis bisa menilai endi ayu endi ora. Mulane ndek bocah wadon sakniki cilikana pada dijilbabi ya wis matur nuwun lah. Karena zaman saniki naudzubillah predator anak niku luar biasa. Sampai-sampai bocah wadon durung haid, umur 4 tahun kan durung haid. Tapi kok cantik, ana wong lanang nganti ngucap, "Ih, bocah kaya temen gemesi." Maka si lanang dewasa niki nyenggol utawi ngemek-ngemek kowe bocah wadon, maka batalah wudhunya laki-laki dewasa niki. Makanya bersyukur merongos kawi cilik. Dadi dimek-mek kayane ora batal nang kaya-kayane. Bu Ayu mbora
niku saking Imam Syafi'i ku ana wong lanang dewasa nganti ngucap ih bocahku ayu ngemek-ngemek kemudian dan sebagainya, maka batalah wudunya niki laki-laki dewasa. Artinya bahwa Imam Syafi'i pun ngertos keadaan zaman yang akan datang di mana seorang orang dewasa tidak bisa berpikir dengan normal. Nanti terkadang naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik, anak kandung jadi korban, anak tiri diembat dan lain sebagainya. Maka wajiblah kita orang tua wiswayaih balik maning maring kita kudu dikuat namali agamane. Titipaken teng pondok pesantren silahkan, ora usah mawin dadak wedi ini itu dan lain-lain. Dengan cara teng taklimul muta'alim ngecek pondok pesantren mana yang baik dan bagus untuk dititipkan anak-anak kita. Nggih Bu nggih. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih kotak infaknya matur nuwun tetap muter, dan saya juga berterima kasih kepada Ranting Muhammadiyah hari ini memberikan contoh yang sangat baik, karena kebiasaan di Muhammadiyah adalah ketika kotak infak keliling menika teng senek ada amplop terlebih dahulu untuk diisi supaya apa, yang miskin sing sugih ben ora pamer, sing miskin ben ora isin. Saya sangat matur nuwun, tepuk tangan dulu juga buat Muhammadiyah dan NU yang ternyata kompaknya luar biasa. Nggih saya kabeh tenggene Ranting NU nun sewune kenapa kadang kok sodako langsungan, karena biasanya nek NU sodakoane wonge akeh, amplope wis nganggo modal sepirang-pirang. Makane kowe jenengan gone diparingi amplop kowe di anu rapi namaning ben kena dienggo maning esuk kae kowe yo Sartina ngingget modal. Salu ala Nabi Muhammad. Idza busidal amru ila ghairihi ahlihi fangtadiri sa'ah, bila suatu perkara diberikan kepada yang bukan haknya maka tunggulah saat kehancurannya. Maka Pak Lurah saweg berusaha semaksimal mungkin jaga amanah. Sepinter apapun kepala desanya tapi nek mboten didukung karo masyarakate ya enggak mungkin dadi desa maju. Ibarat tongkat lah. Tongkat nek kok tongkate lempeng mesti bayangane miru lempeng. Tapi nek tongkate bengkok ya aja maksa-maksa bayangane lempeng, tongkate bengkok. Pak Lurah anu bengkok napa lempeng Pak Lurah? Tongkate. Jenengan ki jen diajak ngaji pikiran yang ngana-ngana. Jenengan bisa nih guyung-guyu apa jajal? Tongkat. Soalnya dadi kepala desa kuwi berat, karena kepala desa pemimpin niku ibarat genteng, lurah iku ibarat genteng cara kene apa? Gendeng, sabar santai. Wang wah. Cilacap nyebute bamba kene wang wah walicung. Ora masalah soalnya bojone nyong nek biasanya aku lebar ngaji mesti takon karo aku, ayang embeb ya karo-karepe nyong bojo-bojo nyong kok ngaji karo penggarutan uli apa wangwa karo walicung. Lurah niku ibarat gendeng, lurah ibarat kita rakyat niku tiang gue saka ning dudu saka libel. Saka cagak nek lurah gendeng kita rakyat cagak sakane. Gendeng ngomong karo saka kasaka enak ya nang ngisor ki yuben kowe. Ana udan ra kudanan, ana panas ora kepanasan. Enak kowe saka nang ngisor, mulane kowe saka kowe gari manut karo sing nang dhuwur. Kinyo nang dhuwur tanggung jawab gedeng dadi gendeng. Ana udan kudanan dingin, panas kepanasan dingin. Apa meneh ngger gendeng diserampangi karo bocah cilik. Pecah dingin dhewek kinyo. Lah ngger bocor diogrok saka ngisor. Mulane kowe saka nang ngisor gari manut karo sing nang dhuwur. Gendeng ngomong begitu, apa jawab saka? Gendeng. Nek ngomong mah dipikir. Ya bener sampean manggon nang dhuwur yang sing nang ngisor cagak saka dadi kiyuben. Tapi kan bisane sampean gendeng manggon nang dhuwur nyong saka sing ngangkat sampean. Maafkan aku ya Lur.
Sing ngono mbok amplope dipotong yang ngono. Nah wis wis nyakel mik wis pokoke nyong jenengan lah Bu nyong termasuk masyarakat. Bisane ana lurah, mestine ana masyarakat sing nyoblos, betul. Mulane dadi lurah, ku tanggung jawabe gede. Ora mung lurah tok. Kita semua nih metu sekang omah, setiap arep golek tolabul halal, arep kerja metu saking omah, wis donga Fatihah, donga kulhu falak binas, donga metu sekang omah, aja kelalen donga Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Niki donga supaya sing kirane duwe kekuasaan, sing kirane arep golek maisyah kerja niku diparingi padang karo Gusti Allah. Allahumma arinal haqqo haqqo, ya Allah tunjukkanlah kepada kami bahwa sing hak niku pancen hak dan niku memang hak kita. Lan paringilah daya kali kula ben bisa nglakoni barang hak niku wau. Kadang-kadang kita ngerti niku barang hak tapi mboten nonton daya nglakoni. Mulane ditambahi wa arinal batila batila warzuqna tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami bahwa sing batil niku batil dan ora kena dilakoni, dan paringi kula daya kekuatan untuk menjauhkan diri saking barang sing batil. Karena terkadang kita ngerti kuwi batil tapi susah untuk ngedoi menjauh supaya orang lakoni barang batil susah. Ngerti niku barang haram tapi ternyata niki mboten nonton daya untuk menjauhkan diri saking barang sing haram niku wau. Mulane kena apa? Kita diparingi donga saking Kanjeng Nabi luar biasa niku. Ora mung Pak Lurah, ora mung Pak Tentara, ora mung namung Ibu Sekcam, mboten namung Pak Kiai, kita tukang deres, kita petani pokoke metu sekang omah donga ditambahi Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah, supaya apa diparingi dalan sing kepenak lan hasilnya pun apik kabeh. Allahumma Allahumma. Soalnya kita setiap saat digoda setan. Setan sampai ngucap diabadikan teng Al-Qur'an, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Tuh Gusti Allah, kula niki setan, kula mumpuni. Jadi salah ya maknanya. Padahal artinya nang Al-Qur'an ya gue. Ya Allah, kula niki Cit. Ya Allah, kula niki mumpuni setan. Kendel nemen ngarani mumpuni setan. Cit. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ya Allah, kula bersumpah. Wis ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-pleset nak karo wong kene. Ya Allah, kula bersumpah karena kula niki sudah dipesti karo panjenengan mesti kula manjing neraka, maka sampai kapanpun kula niki mboten purun tunduk karo Nabi Adam. Maka saya bersumpah akan selalu menggoda dan menggelincirkan menungsa supaya gawe dosa, supaya ngesuk kita bareng-bareng nang neraka. Kata setan. Mulane agi ngaji kayak iki digoda setan. Nek ana wong ngaji, setane tekan nyebarna tepung. Nyebarna apa? Tepung. Itulah kenapa wong ngaji mesti telapukannya kayak bobotnya 5,5 kilo. Rasanya merem bae, pada panas merem bae rasanya arep. Karena setan yang goda luar biasa. Yang kedua, setan yang nyebarna paku nang tempat duduk jenengan. Nyebarna apa? Paku. Mulane rasane wong ngaji Arab obah bae sing silih selonjorna gubet kanan geol kiri, gubet mburi selonjorna maning. Apa meneh ngaji rutinan ya kuwe alasane semuten, keju, kemeng, rematik kumat. Setan niku ning goda. Apa meneh dadi lurah. Lurah digoda setan, Lur. Apa sing goda Pak Lurah? Arane setan akwan. Setan apa? Dudu bakwan. Tumera ketupan snack sing deleling bakwan. Setan yang goda pejabat namanya setan akwan.
Setan akwan iku nggoda pejabat, kudune mangkat naring kantor wis jam 8 nang kantor. Jam 9:30 esuk isih medang kopi nang gone bojo enom. Kudune niki plesiran dalam rangka kanggo kegiatan pemerintah desa, malah jalan-jalan nang nge-mall karo pacar baru. Masyarakat miskin kudune napa BLT karo PKH, malah ternyata sedulure dewek sing menerima. Set ya, jenengan keprok-keproki ngeproki sapa? Nyong dudu warga kene ya nyorang ngerti ya. Nyong mungkin mung hanya menyampaikan hak kita. Lah kula niki ngomong kayak ge, lurah kene ora kayak gue. Lah berarti sing surak-surak ki tangga desa kene gue kaya gue. Mulane jenenge dadi lurah tanggung jawab gede. Ditongakna Pak Lurah sing badane sehat. Amin. Diamini sing banter. Amin. Pak Lurah Ibnu sing sehat. Dadi lurah sing amanat. Keluargane sing adem ayem tentrem. Bisa dadi contoh nang masyarakat. Bisa merealisasikan kepemimpinan. Berkah kanggo desa Penggarutan. Tepuk tangan dulu nggo panitiane. Kula munggah jam 10:20 menit. Kewis jam 12 kurang 10 menit. Ya Allah. Wis karo tengah jam kene nggone ceramah. Saleh non sewu kula dugi mriki Gasik Pak Lurah 9:30 lho. Kula niki pun teng kantor jenengan karena memang kula rata-rata nek ceramah biasa 2 jam Pak Lurah. Biasa ceramah 2 jam asalkan panitia niki disiplin. Maksudnya kula wau supados kula munggah Gasik ceramahnya tetap suwe. Yang kedua, niki kenapa kula mesti nek ceramah kepinginnya sing Gasik? Kula pikir masyarakat nunggune wis suwe. Sering kejadian nang masyarakat niku mah Pak Lurah insiden kados pingsan, kemudian sampai ada yang meninggal dunia teng lokasi pengajian karena punya riwayat penyakit, nunggu terlalu lama, kepanasan, kecapean dan akhirnya berujung di kematian. Pramila kula nek berusaha semaksimal mungkin kalau ngaji harus Gasik supaya yang nunggu tidak terlalu lama. Ngaten niku Bapak Ibu. Oh ya niki pun jam 12 kurang 8 menit insyaallah pun cukup nggih. Dereng cukup. Melu bayari ora ikut campur. Ah, melurunan. Melurunan. Ya Allah, tadi ki judulnya Kiai Urunan. Belas relok nemen. Nikilah kami warga Penggarutan ngontenaken tasyakuran peringatan tahun baru Hijriah saking senenge diparingi desa sing makmur barokah. Tepuk tangan sapina malih kangge pemerintah desa Penggarutan. Matur nuwun, matur nuwun. Yang pertama Pak Yai Mbah Kiai matur nuwun sangat baik saking keluarga besar guru-guru kita saking Nahdlatul Ulama napa dene saking Muhammadiyah telah menyengkuyung Pak Lurah kangge disiplin lan ngayomi kabeh masyarakat. Pak Lurah sangat membutuhkan doa dukungan saking Mbah Yai. Yang kedua Pak Lurah terima kasih telah mendedikasikan kepemimpinan panjenengan untuk memakmurkan masyarakat. Engko disit aja gugupan balik. Ki durung donga. Esena pengumuman mening. Yang kedua Pak Daramil, Ibu Sekca matur nuwun sangat saking Forkompinca, Pak Babin Kamtipas mewakili saking sektor, keluarga besar Banser, keluarga besar Kokam matur nuwun. Sabi bare doa mangke mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Saged kepanggih malih wonten sanes pajari samin Allahumma. Ampun kondurin nggih Bu nggih. 2 menit mawon niki ngepasi sekedap malih badhe doa zuhur adzan zuhur. Niki doa samangke diimami kali Pak Kiai. Saya belum mampu untuk memimpin doa karena kula dereng diparingi izin kali bojone kula, wong tuane kula lan gurune kula mimpin doa. 2 menit mawon doa saking Bapak Kiai. Setelah Pak Kiai papunten ingkang kathah, matur nuwun pemerintah desa saking Penggarutan sudah memfasilitasi kami silaturahim. Sapi beredar anjuran pulang dengan tidak ada halangan satu apa sakit kembangi malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat membawa acara. Setelah panjenengan ingkang kathah. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih disampaikan.